sedaya penyanyi monggo larap wonten ing pelaminan. Hatiku remah
Oke. Sudah? Saiki wis kepancong dadi Oke, nggih kembali. Nggih, biar Ibi. Monggo, dulur-dulur PPN. Ayo Mbak Yati yo, Mbak Zeki, Monggo, Mbak Febi yo. Ayo, monggo lur. Semuanya yo, keluarga besar Sragen, keluarga Sate, Mangarung, Ayun, wonten ngajeng pepanggungan, supados gomya. Hormati dateng pepundhen kula, Bapak Haji Pardi saking Serang. Monggo. Ayo keluarga besar. Pangapunten monggo atur kehormatan keluarga besar Serang. Ini wedare namung sekedap mengke acara dipun tunda kali acara buket. Lempar buket monggo. Monggo kula aturi mangayo wonten ngajeng pepangguan nggo. Monggo. Nggo Mas dilebokke Mas. Apa Mbak Febi nggo. Niki hae lho Pak D. Hae lho Pak D. Pak D hae lho. Hae ki yo urut ngono lho. Nah. Apa to? Ora krasa soalé, D. Urip ana kutha gedhe kowe tak dukake masa Yo.
Mas hae mriki monggo. Rene sik hae sik. Nah, ya ampun. Salah lho iki mau nggonanku salah lho. Asline salah lho. Nah, lah. Ayo. Ya Allah. Urepon ra kutha gedhe kowe tatu kake omasahi Oh ya. Oke. Ampun ya. Oke. Sing endi? Catatan. Nggih, niki diurutke sesuai dengan data yang sudah masuk nggih Pak D nggih. Nggih, leres nggih Pak D nggih, perahu layar mengke kapilot, bar kapilot mengke ninggal katresan katen. Nggih, Pak. Oke. Nggih, rampung mriki nggih Pak D nggih. Nggih, pokoke niki perahu layar kapilot bablaske ireng manis mengaten sak pupuh. Nggih. Monggo, monggo Pak Delanda.
sawah sapa kadang iku wis kapilo
Jadi menawi kemutan lagu menika Ireng Manis nika biasanipun request kagem Al-Fatihah kagem pepunden kula almarhum Bapak Sapri kalih Bapak Sumardi. Remenipun biasane Ireng Manis ingkang wargi langgeng kagem Bapak Ondeng kali alias Mas Sumardi kali Bapak Sapri alias Mbah Supri. Remenanipun menika Ireng Manis. Nggih. Al-Fatihah kagem kekalihipun monggo. Dipun lebetaken Mbak Pebi monggo. Nggih. Mbayang yo. Niki kan mboten enten sing hae to, Pak. Monggo ibu-ibu engko. Lah, hae. Hae. Semangat dulu. Lulu. Ya. Monggo Mas. Sembah Mbah Wi. Yo. Iya.
ibu-ibu Manggarai. Monggo saking Manggarai. Monggo saking ibu Manggarai ugi keluarga ageng IPPM Serang. Niki pokoknya diurutke Pak Di, wonten Lewong saking Mbah Mojo, wonten Bocah Gunung saking Mas Penjo. Nggih, diurutke siji apa siji, monggo. Nggih, monggo. Jan-jane kowe neng endi Gelagatmu Gunung Mas Pujo, monggo. Mas Pujo.
datang Adinda Sendi. Mae ndi iki? Mae kok ora enek nongol dhewe iki ning ndi iki wong iki? Keluarga besar TB. Monggo, keluarga besar. Keluarga besar TB. Ya TB, keluarga besar Bapak Haji Radmin kok. Oh, monggo, keluarga besar TB monggo, monggo. Ayo. Monggo, dimeriahkan. Nah. Apa kowe ra kelingan? Terus Mas Benjo. Lewong kagem Mbah Mujo. Mbah Mujo monggo. Jelas nada. Sakok kalah. Jelas nada. Sukses. Sakok. Yuk keluarga besar IPPM Serang, keluarga besar Ibu Manggarai. Pak Dejarno monggo. Yuk. Pak Dejarno monggo. Pak Dejarno monggo Pak Dejarno. Oh alah, nggih. Ayo Pak Dejarno aja ampun ngobo wae to. Joget mriki. Ayo. Oh mlebu neh. Mas Jarno, monggo Mas Jarno. Mas Jarno. Aja lali biasane ayo. Ayo, tetap tarik, semangat dulu. Mas. Yuk. Ya. Mas Jarno. Ayo buka mae tasnya mae. Sewindu suwe lawase kowe lunga ame karo aku. Wong ayu bebutaku ati susah kepengin ketemu. Ayo Mbak Yu Yati. Mas Untung jauh-jauh dari Bandung, ayo Mas Untung. Jatahnya awere pundi ayo. Ayo
Mae, ayo keluarga TB ayo ditoke kabeh. Mas Untung jauh-jauh dari Bandung kok. Oh. Ayo dileboke Mbak Yati. Oh. Oh. Ayo Bu Haji, Pak E monggo.
Keluarga TB masuk. Hae Pak De nyono. Ayo hae niki Pak De. Ya, Pun. ngene iki Pokoke lho. kudu rata hae ne. Heeh. Hae. Ben rata kaya dalan, Dik. Ha nggih. Ben Linyir. halus. Durung rampung. Nggih, bibar niki si kucing. Pak De Jarno bablas ke rojeng. Yo. Aku Hi, yo. Hae. Hi, yo. Yo. Ae, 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 ae.
Sarno. Saya bingung manis. Ya, monggo. Iya. BBM yang dari Serang, yang dari Tangerang monggo bersatu. Kang Mas Haji Pardi, Kang Mas Haji Karsi, Ibu Asem Gede, para pemuda monggo. Monggo membaur. Di BBM Serang monggo. Monggo Sri Kandi nih. Manis deh, kowe pancen manis, tambah manis, yen kowe ora lamis, yen mes manis, mungkuli madu, kaya bisa ngerontake jantungku. Aku ganteng. Alhamdulillah. Aku sudah mendem. Iki opae? Kembang latu dironce-ronce, setengah mati aku naksir kowe. Ya, diiris-iris aku deh ulane Jawa, kowe jamanes dasare prasaja. Ya, aku jujur deh. Wah, aku jujur, aku selatan Esa. Kang Mas, kunjuk atur kagem Kang Mas Boko Amir. Kang Mas Marli, lan sedaya para pepundian dari PSHT. Rahayu semuanya. Monggo, monggo, monggo. Ayo Mas maju rene Mas. Maju ini. Manis deh, kowe pancen manis, tambah manis, yen kowe ora lamis, yen mes manis, mungkuli madu, kaya bisa ngerontake jantungku. Ayo dari BBM
Mbak Lulu, Mbak Eca. Yo. Bapak biar ibu. Sugeng Kondo Khusus buat keluarga besar pengantin. Kerawang ya, monggo. Mulai berlayar hidup baru. Keluarga besar Kerawang. Monggo sedaya. IPPM Serang. Yo ing sisih gembira. Alera blera braune.
Matur sembah nuwun dulur-dulur nggih. Ayo. Monggo Bunda. Jelas nada. Yang wengi
Mas. Yo. Monggo Mas Awi. Mas, monggo. Pak Dejarno monggo. Padang ngisernya nanging padang ning mripatku sinare rembulan nambahi susah ing atiku tresno sing tak jaga ya mung kanggo sliramu nanging nyatane aku apusi. Ayo Mas. Ayo Mas Awi. Padang surya nanging peteng ning mripatku sinare rembulan nambahi susah ing atiku tresno sing tak jaga omong kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi. Terima kasih. Biasa tidak rayong Tangerang bergoyang. Matur thank you bosku. Terima kasih. Aku pamit lilakno lungaku. Jelas Pak Aris, Pak Suyatno monggo mriki. Nek ketuwenten panggung bahagia. Pak Suyatno